Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wan-naf'a wal-intifa' wal-mudhakarata wat-tadhkir wal-ifadata wal-istifada wal-hasa 'ala at-tamassuki bi-kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wad-du'a ila al-huda والدلال على الخير بأعج الله مرضاته وقربه وثوابه آمين. حضرة المحترمين برا علم علماء برا مشايخ برا سبوه مسبوه برا بابا ابو ادي ادي استنان اقام رحمة الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Sonten menika kita diparingi kesempatan, dibaringi kekuatan kepada Allah Subhanahu wa taala saged nderek-nderek iktikaf di Masjid Al-Hikmah kalian pengawasan rutin kitab Irsyadul Ibad. Mugi-mugi rawuh kita tengrek majelis dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala termasuk amal ingkang soleh makbulah makbul indallah diterami kalian Allah. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam mugi selalu katur kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun nyampaikan dhateng kita agama Islam ingkang insyaallah kanthi agama Islam iki kita bakal selamat, kita bakal bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma. Alhamdulillah kalau ini kita sampun mlebet bab zakat saniki duki khatimatun nggih 281 nggih 281 yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Al-Kiyai Misbah bin Zainul Mustafa At-Tubani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa ulumi sa'ir salihina fi dharain amin fi kitabih Irsyadul Ibad ila sabilir rasyad للإمام الفاضل الواصل الشيخ زين الدين بن عبد العزيز بن زين الدين المريباري رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وعلم سائر الصالحين في الدارين آمين إلى أن قال خاتمة نسأل الله حسنها. Utawi iki iku pungkasan fi dhammil bukhli kang tetep ing dalem nerangake medit medit na'udzubillah min mugi-mugi kita dijauhkan mugi sifat medit nggih yang nek mboten patek percaya kali ganjaran niku medit nggih kajenge ngedalaken napa-napa kaya-kaya duwike entek kaya-kaya duwike ilang iki ya kaya-kaya ya karene ical nggih niku nek tiyang mboten patek percaya kali ganjaran tapi nek tiyang niku mantep yakin kali wontene pahala ganjaran tengersanipun Allah Subhanahu wa taala
piyambake tujuannya jelas, tujuannya pasti. Napa niku swarga, napa niku ridhone Gusti Allah. Tiyang sing kados ngeten iki nyambut gawe sregep soro nggih nggih soro sregep dilakoni wong pancen kepingin ansal yatra kathah. Sakmantune piyambake ansal yatra kathah, piyambake mikir yok nopo yatra niki dados ganjaran, yok nopo yatra niki dados pahala, yok nopo yatra niki mboten dadi dosa. Ansal yatra kathah mboten didamel judi, mereka tidak tersakan itu dosa. Mantap yang mbak yakin mboten didamel mabu-mabuan, yang mbak yakin mantap kali dawuhe Kanjeng Nabi nek judi mabuk-mabuan mboten itu tidak tersakan itu dosa. Nyambut damel soro patus yatra soro ansal yatra tidak tersakan ganjaran. Ansal yatra kathah bojone ditanggal titik sampai sak wulan butuh duit piro? Berasih mas 100 kilo heh? Pinten lonjone pinten sampai anggar seminggu mangan iwak daging ping olu iwak pete ping pinten papat iwak sepel ping 16 wis sampean total kabeh listrike piro anune piro anune piro bojone diparingi iki ke blonjo. Sampean gak kepengin tuku bakso, sampean gak pengin tuku mie ayam pentol tahu tek iki ke jajane sampean. Oh nggih, mosok bojone masak-masak tok kan dicak jajan kecut nggih sakno anak wong nggih. Mantun ngoten yugane sangune sak sembarange bayar sekolah macam-macam, kaos kaki jebol ditumbasaken nggih. Apane sarunge sembarange bayar pondoke pun. Alhamdulillah. Pinten Bu ngoten niku sak wulan? 7 juta cukup. Kirang luwange masyaallah berarti petang juta iran ketok petang juta nggih sombangi petang juta nek dhuwit wong petang juta sesuk pinten 3 juta nggih kali tamel dicengklong zakat dicengklong sodako lewene damel daftar kaji amin Allahumma lo haji niku pahala napa mboten? Pahala. Mumpun dicengkelong-cengkelong sewanten kok enten kene to. Kula mumpun haji, mumpun daftar haji damel lintune. Tola-tole nggih. Oh, masjid gotok butuh diterangkan. Pinten? 50.000 ta 500? Ta 100? Wis. Sak-sak pokoke yatrane niki didamel nyeten-nyetenan iki. Dintek-entekno damel kersane rupa ganjaran. Lho niku lho tujuane nyambut gawe. Tujuane kerja. Oh niku. Niku sing pertama damel daftar haji. Ojo kupung ambek ya omah, nggih. Daftar haji dhisik. Mugi-mugi saged tetep Mekah. Amin Allahumma. Amin. Tiyang niku rek konsentrasi ngapiki omah mboten entek-entek, nggih. Sampai umur 50 durung mari ngapiki omah niku. Nggih. Mergi setiap tahun modele ganti. Modele ganti. Nyuwun kompor-kompor tanam. Yo nopo kompor tanam niku. Dipendem bali nggih. Kompor tanam niku macam-macam nggih.
fi dambil bukli ing dalam nyelamedit naudzubillahi min dan mungkin kita ditepiakan di sifat medit. Medit niku kudu diperangi. Loman niku kudu dilatih, nggih. Dilatih sampean kuat-kuatno, sampean tatak-tatakno. Bismillah. Seminggu pisan utawa sak wulan pisan damel kolak tundung sak RT. Halo. Sak wulan pisan dan setahun pimpinan ping rolas. Akhrajan tawakan sapa Ibnu Adi, Ibnu Adi. La yajtami'u ora kumpul apa al-imanu iman wal bukhlu lan sifat medit. Yeah. Iman kali sifat medit niku mboten bakal kumpul. Nek wonten tiyang iman mesti loman. Nggih. Nek wonten tiyang gadai iman mesti loman. Nek wonten tiyang medit mesti imane tipis. Iman niku yazidu wayang kusu. Iman niku pasang surut. Iman niku kembang kempis. Iman niku kadang mundak, kadang nyusut. Tandane tiyang imane kuat niku napa nek dijak ibadah sregep. Nggih. Trawae sawedhep tajute sregep, pasane sregep, daruse sregep. Tiyang sing ngeten iki tandane imane kuat. Kali swarga mantep, kali ganjaran mantep, kali Gusti Allah mantep. Lah nek tiyang trawe ayas darusan ayas poso mokel nggih. Tiyang sing ngeten iki imane mboten patek mantep. Nggih. Imane mboten mantep, imane surut. Dawane nika ten kitab tauhid nika nggih. Warujihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insan. Warujihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insan. Enak ke? Waru jihad lan dionjoaken pendapat sing unggul menyatakan napa ziyadatul imani tambahi iman. Al imanu yazidu wa yanqusu. Iman niku pasang surut kembang kempis kados dompet sampean. Kadang kandel kadang tipis. Iman niku nggih ngoten. Bima tazidu ta'atul insani. Tandane tiyang imane kuat niku nalikane ibadah sregep. Nek ibadah niku aras-arasen, nah imane dalam keadaan kritis, imane greges, nggih. Imane lara, mboten kuat, ringkih. Nah, ngoten. Makanya tiang niku yok nopo berusaha sekirane imane stabil. Yok nopo sekirane dompete kandel terus yok nopo. Nyambut gawe sing sregep. Yok nopo sekirane imane niku kuat terus, ibadah kuat terus, darusane semangat terus, ibadah kiat terus. Nggih yok nopo sekirane imane kuat ditambahi dikuati kali ilmu. Lah ilmu niku bisa didapat teng pundi? Teng pengaji, pengajian. Senin berangkat teng Gosali. Numpak odong-odong, tong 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 tong
Hah? Mboten numpak. Kula numpak sepeda damon, kan tak tempak napa-napa mah kula ngoten. Pun kula riyen, kula dhisik main kula dhisik. Wonten sing numpak len gak budal-budal. Pun dipun budal-budal. Kantong setunggal badar yang duki-duki dokroan dok nang duk tahu dai tinta ni konjong ni sak elen dadai uan dok lewe to bareng teko ngiyas-ngiyas kepedesan leciare gak nunggu gitu wanten singkari ditinggal mobil gak ditong kali konjong ni jaluk tolong satpami Gusali cak saman terbuk aku boleh matur teng Gus Ali, Gus, lapori to nangis itu. Kari kula Gus, rek terno rek jare kok diteraken. Lupa napa? Sepeda mon, sepeda mon. Senin ngaji nggih. Waya ngriki, teng ngriki. Dinten napa? Ahad ngaji. Ahad niki teng ngriki, Ahad ngajeng teng kuburan Demoro. Teng kuburan Demoro, Semerap kuburan Demoro. Niku ngajine M to M. Kenapa? Musola tengah makom. MTM, kenapa? Mantun, mantun, mantun. Kali kula. Oh, niku teng musola, musola niku weco genderwone mboten enten blas. Mboten, mboten. Niki tak kandharane yo wong ngaji tak gleto wong ngaji. Mboten, mboten enten. Kula niku lho budal ngaji niku lho teng Gus Ali nggih liwat kuburan tiga. Kula teng pundi niki punya Imam Aid datang turun berdoa mesti lewat kuburan Delesan. Koncet, kita komo lewat kami jeti lah, kok apa kalah koncet? Boten, boten enten, sungkan sah niki niku, demit-demit gentur sungkan kalau wong niku. Niku ngaji ni sami kalau ngiri timah tu nisa, niku wiritan. Nek tengah itu kalau tahlil kali istighosa, nopo kalau tahlil teng kuburan. Sing bapat alas di matur suwune dikirimi donga. Napa kok istighosah? Wong uripmu masalah kata, nggih. Ujiane kata. Mosok mboten istighosah. Mosok mboten istighosah niku artine nyuwun tolong. Nyuwun tolong teng Gusti Allah. Nyuwun tolong teng Gusti Allah niku istighosah. Niku Ahad nek mboten ngriki nggih teng kuburan Demoro. Mungkin senene sampeyan teng Gus Ali. Rebo kula wonten ngaji teng pondok teng Wingkin niku mbakas yo napa cek soge niku nggih wonten kitab namine Kaifa Takunu Ghoniyan yo apa sampean cek soge ngaji kitab niku kula nek jenengan purun ibu-ibu monggo ngaji niku Kaifa Takunu Ghoniyan sing aran niku ulama di Yaman niku wonten manakib Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku marang wonten nek dinten Sabtu teng masjid ngodok riyen keliling langgar-langgar terus pindah teng masjid sentral teng masjid Stanten riyen selingan kali musala iki musala Abalan musala Ustaz Alim musala Yai sinten ya wetane Ustaz Alim niku semua kof ni kaji sini watane Ustaz Alim kaji tiar ye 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 ni bu Rien bu Tasmani ye ni bu Rien ni bu semua kof ye ye nopo sing ngeramakan ni bu tengrikur ye marmatan niki musala anyar Delesan nyuwun ngaji kula kepengin ngeramekaken masjid Kedondong satu nggih niku nggih masjid pertama kali Kedondong wis ngaji niku nambah keimanan
Nek jenengan ngaji terus ansal ilmu sing jote aras-arasen disemangati kali ilmune wae. Mergi ilmune ku suwe-suwe nek mboten ditambahi malih supe. Nggih. Ngeten mawon mantuk dicerita ditanggerti putune. Mbah wau teng masjid setunggal jam diceritani napa mawon. Apa ya? Iso mbojo takon malah dhewe. Kadang iku pun lali. Makanya butuh ngaji terus tambah ngelingaken atine kita. Nggih, kersane eling-eling tambah semangat imane kuat. Termasuk maos Al-Qur'an angen-angen sak maknane niku nggih nambahi keimanan. La yajtami'ul iman wal kufru, boten bakal kumpul tadi siji keimanan kali mati. Yeah. Nek kapan dia iman kuat, mesti sik purun. Sedekah-sedekah niku purun. Sedekah niku kadang rupa pikiran, kadang sedekah niku rupa tenaga, kadang sedekah niku rupa ya yatra. Nggih, kadang sedekah niku rupa pikiran, nggih. Contohnya apa? Undang langgar, rapat, rehab, langgar. Ini jenenge sodako pemikiran. Diundang teng balai desa rapat, yok nopo desone sing api. Niku sodako pemikiran. Wonten tenaga kerja bakti. Fil qalbi ing dalam fitul birojulin ing dalam atine wong lanang mukminin kang iman abadan ing dalam salawas-lawasi. Nek yang imane kuat, insya Allah laman. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ondonya niki mboten omah kita, nggih. Iki sementara. Sementara. Nggih, sementara. Kula niki pun 40, nggih. 40 dikurangi 10 kurangi 10 pinten suwita marungatan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungkin panjang umur wa Abu Ya'la lan riwayataken sinten Abu Ya'la mahakal islami mahakal syaihi syaihun ma'ing dawo wakalalan dawo sinten Abu Ya'la mamahako ngoten nggih mamahako ora ngerusak mamahako ora ngerusak al islama ing agama islam mahako suhi mas mahat mahko suhi kaya ngerusak sifat medit apa sayun suwici-wici jawane niki mboten nenten perkara sing ngerusak agama Islam ngeluwihi ngerusake medit perkara sing paling ngerusak dateng agama Islam niku napa sifat medit. Ini kewatan ya, kewatan teng Facebook ya, teng Facebook konco-konco mulai ngaji ini ku kata sing bingung bingung ya wonten sing damel TPQ halo ya wonten sing damel TPQ TPQ ini ngaten lari ini kewapa lari ini kewapa sing mulang tiang kali cukup napa mboten mboten akhirnya pengurusnya kepeksa nambah guru
Laris tunggal atus, laris doso gurune setunggal, berarti laris tunggal atus gurune pinten? Setoso. Alhamdulillah setiap bulan kata sing boten bayar. Halo. Kata sing boten bayar. Gurune nyaprut napa nyaprut? Nyaprut. Mucale semangat napa mboten? Lebih dari campur. Wah, gak ikhlas. Ikhlas niku nggih wonten. Nggih, wonten. Sing mulang kudune ikhlas. Lah nggih yo napa sekirane tiyang cek tambah ikhlas ngoten nggih. Nah, kata kula ningali teng Facebook nggih wonten kanca-kanca niku udah sambat. Waduh, gak gatuk iki, Pak. Yo napa? Larine kuwata boten enten sing bayar. Boten-botenan. Akhire bebetine gurune kadang budal, kadang boten, kadang budal, kadang boten. Larine semangat boten budal biasa. Rogo napa boten? Melaku napa boten? Sing salah sinten? Guru tebe iki ta wali murid? Guru tebe iki ta wali murid? Wali murid ta wali murid? Jaluk diapakno ning Kleto di penjara ini di guru ngaji ini gue ngotong wonten male pondok ini ngaji lho ya ngaji wonten pondok pun melampa wonten lari ngaji ini wata lari petang puluh lebih ini ngotong wonten cek melampa nah, semulang tiang jopos datang yang Joko Stanton niku ginoten wali muridnya mboten bayar niku nggih mboten melampah mboten ngucale asal-asalan mergi mboten diparingi ben bensin wayahe wonten wali mah mboten budal gurune aku ngulang kala apa wali mah oleh berkat akhirnya gurune wali mah wah gak kado. Makanya wonten dawuh ngriki perkara sing paling rusak dhateng agama Islam iku sifat medit. Ngaten. Kula nate mucal teng Gus Ali mantun mucal kula mantuk ten parkiran liwat ngen pengajian. Nyekale mirengaken kula. Terus sing Gus Ali kali pemok-pemok. Piteni kapan ono desa wong-wong desa medit karo agama aja diarep-arep agama gedhe nang kono. Ngoten. Nek kabe wong-wong kale urusan agama medit mesti agama gak bakal gedhe tenan. Gus Ali. Lho. Bener ta gak bener Gus Ali iku lho. Bener apa mboten bener Gus Ali? Halo. Bener. Inggih, ngoten itu. Ini ku benar. Makanya agama teng daerah ngeri sakit gede nek wong-wong perhatian dukung urusan agama. Alhamdulillah teng ngeri tiyang kita masuk di sugi. Nggih. Sugi-sugi napa mboten? Omahe apik-apik napa mboten? Enggak ada mobil sedanten napa mboten? Mobilnya tiga napa kali? Niku suki-suki. Tapi mboten bakal Islam gedhe nek wonge medhit dalam urusan agama. Alhamdulillah tengeriki nggih tepekine mlampah. Berarti wali murid bayar napa mboten? Bayar. Niku bangunane tadi kata sing jariyah napa mboten? Kata gedhe. Masjid zaman riyen lawas direhab atas nyetan marmeran kafe tambah gede napa mboten ya aturane sinten wong desa kotak keliling riyen nggih nggih kentenan keliling betoblong nggih wis cek apa tabot nek duwe-duwe isen ana nek gak ana ya gawe blonjo lan ngoten ampian nggih alhamdulillah masjid dadi to loman napa medit loman. Makan.
Pokoknya nek wonten panggenan niku wau panggenan agama, kok wonge medit-medit mesti Islam mboten kuat. Ya alhamdulillah sakniki niku wonten tiyang-tiyang sing sugih-sugih nggih, sing rezekine kata-kata. Niku pancen pun piyambake niku serba kecukupan. Akhire piyambake sing dipatosi napa? Kedamaian. Napa? Sakinah mawaddah warahmah. Akhire piyambake ngaji. Dateng kan ngaji diarahkan. Sampeyan alhamdulillah wis dikai longgar, wis dikai sugih, sampeyan zakati. Nek wis zakat sampeyan sedekahi. Sampeyan duwe aja ditinggal nang donya kabeh, sampeyan bo nang swarga. Kabeh tiyang-tiyang sugih bingung golek pondok-pondok. Kepingin jariyae diterima. Wonten sing ditolak, mboten kula mboten turun. Bingung ngeluh. Wonten sing salah ndekek, pondoke gak bener. Ilang napa mboten? Kayak tumbas pesawat terbang kali pondoke. Nah, itu bilangin, dan wonten sing ngoten. Eh, mangkane nggih kedah atas-atas. Mahakal Islam mahkosuhi syai'un. Mboten enten perkara sing rusak atau Islam ngeluhi sifat medit. Lanek tiyange loman-loman insyaallah islami tambah ageng. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Wal khatibu makane nggih nek wonten perjuangan agama Islam sampean ewangi nggih. Niki nek jaman riyin TPK ngriki wonten donatur. Nggih. Dipunduti lari nom-nom jaman riyin golongane niko apa yugane dikpun ini Ripin Lut jaman almarhum Joko dik-didik jaman riyin lari nom-nom sing semangat ngurip-nguripi donatur TPK merginek mboten-ngoten mboten notut marongoten tenggodok TPK ngewonten donatur wonten sing keliling mergi kadang nggih wonten niku awe mboten nututi damel bayari guru TPK butuh donatur-donatur nek wonten donatur-donatur wonten niku awe perkara-perkara sing kirang niku saged dicukupi ditambeli halo guru TPK pun teh era napa dereng sampean pikirno nek wali murid niku nggih pengurus-pengurus niku kersane tambah semangat. Nek seumpame niki kebutuhane gedunge tercukupi, fasilitas dampar sedanten tercukupi mergi tiang-tiang jaria. Marmeten gurune diopeni, gurune semangatmu mulang nggih. Marungaten larene tengriku wonten sing mulang. Larene tambah pinter napa mboten? Larene berhasil napa mboten? Sakit mau siasin napa mboten? Tahlilan sinten sing didongaaken? Bapak ibuke. Sing enak sinten? Bapak ibuke. Larene diulang ngaji. Dados yuga ingkang saleh-salihah nganut karo wong tuwa mboten bantah. Bantu wong tuwa ngewangi wong tuwa. Sing enak sinten? Wong tuwane. Lho. Niku. Mangkane nek tiang-tiang do perhatian teng niku insya Allah islami tambah gede lari nenggi api-api dados masyarakat sing berkualitas perendamelane halal rezekine halal giat ibadah niku sing diarani robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Oh, nek gak duwe sampean te blonjo ae. Nggih. Nek mboten enten wis cukup damel blonjo. Nek wonten sampean turut serta bantu perjuangan ilmu agama. Wal khatibu lan nyeritakake sapa khatib
Yakuluna au yakulu qailukum sahihu. As-sahihu aqdaru min adh-dhalimi. Makane kusali nggih nate dawuh nggih. Kula nggih ngaji nggih pas mantuk ngoten niku. Nggih. Tiyang niku nek loman masih nakal niku sik kenek di arep-arep mlebu swargane. Halo. Tiyang niku nek loman masih sik betik sik iso di arep-arep mlebu swargane. Nggih. Tiyang niku nek loman percaya anane ganjaran. Dene saiki sik enom ana betike anggone sik enom. Besok nek wis tuwa, nek wis kebuka ati, nek lomane tetep betike ilang. Swarga napa mboten? Tapi nek tiyang niku medit, nggih. Masih yo ahli ibadah. Nggih. Niku sik tetep ambek swarga kak patek percaya. Nggih. Nah, niki wonten pertanyaan. Nek medite ndugi kuat ya napa? Medit teko lahir, niku medit teko keluar. Ngeten. Nggih. Wonten perkara niki ndugi kuat. Macem-macem. Wonten medit teko keluar. Wonten totok temperamen teko keluar. Nggih. Semrat totok nggih. Kawatu teko keluar. Nggih. Sedanten iki saged diilangi damel ilmu. Wonten tiyang totok kawatu ngomong wis mboten enten alus jelas. Ketemu Kanjeng Nabi, ngendikan Kanjeng Nabi, la tagdom ojo muring muringan, ojo muring muringan. Tiang ngamuk kalap muring muring itu boten maringi kecuali ketun. Kalap muring muring ambek morotone kepucut omong kasar. Sa umur urip nih ketun. Ya Allah, aku kok ngomong ngono. Naudzubillah min. Datasnya sifat-sifat negatif sing digawa keluar niku saged ditekan kali ilmu. Sampame kula kula ngamukan nggih ngamukan keras kaku baru ngoten ningali sifate para nabi. Kanjeng Nabi niku senengane mesem. Perain kula perain kasar ilang mergo kepingin niru Kanjeng Nabi. Akhire dimesem-mesemno. Nggih. Belajar mesem. Terus kepangge cerita Kanjeng Nabi nek bulan Ramadan niku senengane sedako kaya angin sing gebus. Wes, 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 wes. Kepingin niru Kanjeng Nabi. Akhire gara-gara enggak ada ilmu ngaten kepingin niru Kanjeng Nabi sifat medite ilang. Dados ngeten. Medit ndugi keluar niku saged ditambani damel ilmu. Teng Al-Qur'an nyebutaken nggih. Napa? Keutamaane tiang-tiang sing loman. Nggih. Teng hadise Kanjeng Nabi akhirnya tertarik kepingin terus ditutuakan pahala pahala tiang sing loman. Okay. Akhirnya tiang dia tertarik ngadai sifat loman. Ditutuakan juga besok-besok wong sing gak duwe sing dilomani niku saged nyempoyong piyambake mlebet swarga. Akhirnya kepingin disempoyong teng swarga, kepingin didadekaken saksi. Nggih, okay, tanggane niku wau melo piyambake piyambake boleh lho loman. Kados napa temperamen keluat sifat medit keluat ati elek teko
keluar niku saged diilangi damel ilmu. Makanya kula natu matur nggih teng pengajian-pengajian mriki. Tiyang niku sak donya saged padha kabeh dengan jalur ilmu. Dengan jalur ngaji. Wonten tiyang niku keklair aten-atenane apik. Sekolah TK niku lho dianu kancane meneng minggir ngalah. Wonten apa mboten? Nggih. Aten-atenane apik. Engke nek ana arek kancane mangan jajan ditukil dadi loro. Aten-atenane apik. Duka diwuruki ibuke kaya napa? Lare niki apik. Swarga napa mboten? Lare ngeten iki senajan mboten ngaji, ya mbek empun apik. Dadi mboten boten ilmu sabar teng pengajian-pengajian bakal sabar. Mboten boten wong piyambake empun sabar. Wonten tiyang sing temperamen, kuwasar kaku. Nggih. Piyambake boten ilmu, ilmu sabar. Diceritani sabare Nabi Musa, sabare Nabi Ibrahim, sabare Kanjeng Nabi Muhammad, sabare bojone Raja Fir'aun, diceritani kabeh, kepingin niru, akhirnya dilakoni. Dilawan tiang, dicak dulu tiang, disabar-sabarnya. Sabar apa badan? Sabar. Jadi tiang sing temperamen sakit sabar, tiang sing lahir sabar, teko keluar jadi sabar. Tiang niku sakit kelakuan podo gara-gara ilmu. Wonten tiang loman teko keluar kecil niku lho ana semut kelompok lho digawe gula. Saenoma semute cari gula ndak ada, tak tublek ya mah jare ngoten. Kula ditublek jare ngekeki semut kasihan mah jalan-jalan cari makan jare ngoten. Wonten sing yen iku wae. Dadi tiang niku sak donya niku saged dadi ahli swarga kabeh. Apik kabeh senajan asline laire elek saged apik kabeh kanthi ilmu. Ilmune sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu agama Islam. Lho masih kula asline ngetokno yatra nggih abot, nggih. Angel apa dilatih. Dilatih pertama teng anak yatim, ditokno pertama ngetokno 20 angel. Alhamdulillah rongkolong pun enteng ye. Di tingkat normalis seket seket abot suwe-suwe enteng. Di tingkat akan malis satu saulan pertama kaboten suwe-suwe enteng. Sangu ke masjid pertama sewu gambar pedang gembulor duit satu sewu suwe kabe sing satu sewu dibacoi kalau sing gambar pedang ye. Di tingkat no rongewu rongewu di tingkat no 5.000, 5.000 di tengah-tengah 10.000. Akhirnya suwe-suwe isin kali pangeran. Lah iya, aku nang pangeran itu lho njaluk sak wulan petang juta PNS. Ye. Aku nang pangeran itu lho njaluk sak wulan 5 juta. Ye. Aku lho nang pangeran sak wulan njaluk selawe juta. Lah kok nang pangeran sangune Jumatan 5. Halo. Aneh napa mboten aneh? Aneh napa mboten aneh? Wong kepengin njaluk wake sangu Jumatan mek 5. Kula disangone Jumatan 5.000, mok 10.000. Wis mending gak gowo, wis males aku. Sing akeh titik kok ngono. Wong kepengin rejeki akeh nggih. Ambek pangeran nggih sing loman nggih. Mungkin dititahne ambek pangeran, arek iki tak kei sak menit jelas gak cukup. Wong arek iki brabre nggih. Lomane gak karu-karuan. Mene tak tambahane arek iki. Lho, ngoten nggih. Nek metune kata mlebune. Halo. Dak-dak bapak-bapak kena omongan ngeten iki. Nggih. Nek metune akeh, mlebune lho. Ibu-ibu semangat, nggih, Pak, sampeyan ngomongi ngoten, Pak. Cek ngekek ini akeh.
Bapak tak tergolek nopo nang di juga tuh. Mungkin standar rezekinya kata. Amin Allahumma. Pokoknya yang penting pertama tamal keluarga. Nek ana luwene tamal tiang sepuh atau bareng-bareng tiang sepuh kali keluarga. Wonten luwene maneh cipratno rada ato ngoten nggih. Yen kali daftar haji nggih. Mugi-mugi saged haji santen. Amin Allahumma. Ngoten. Niku nggih. Medhi teko keluar niku saged waras kelawan ya. Ngaji. Ana ngajine ten iki kula nggih nyeneni awak kula dhewe iki. Kadang nggih mboten kok bliyar sarasen. Sami-sami wong e. Nggih. Kula nggih sami kalih sampean. Kula nggih gak ada bangkean, nggih gak ada weteng, nggih. Nggih gak ada nafsu. Nggih gak ada keinginan, nggih gak ada aras-arasen. Saking ae sing teng langgar mboten nenten sing imami traweh. Cara ana paling nggih mboten traweh tengok-tengok. Rukung boten sini mami kepeksa. Alhamdulillah. Lho kadang tiyang niki dijerongkokno kali Gusti Allah. Ten keadaan-keadaan kaya ngeten. Seumpami boten nenten langgar, paling nggih boten trawe arasa-rasa. Boten nenten tanggung jawab. Kali Gusti Allah digawekno langgar, ki lho langgar. Boten nenten sing mami kepeksa mami. Alhamdulillah kepeksa-kepeksa kete sing penting trawe jan jangkep lho. Kadang ngoten niku. Ngoten niku. Kadang gelem sedekah nggih gara-gara kepeksa. Ngoten niku. Mugi-mugi saged ngamalaken. Amin Allahumma. Dadi napa? Medhit teko keluwat. Nggih. Temperamen kasar teko keluwat. Nggih. Napa malih? Wedi melarat teko keluar nggih terus napa kali ati elek teko keluar wonten kadang arek tekan niku sing gepukan sing nyakaran wonten kecilik niku ngowan-wan wonten niku saged waras kelawan ngaji utawa dielingaken ngaji nggih mboten melalui nyeter mawon. Yang menang-menang dielingaken niku nggih ilmu niku nggih ngaji. Wal khatibu lan nyeritakake sapa khatib. Ngaji metu kedhi mugi-mugi kita tambah dangu tambah sae. Ngoten nggih. Tambah dangu tambah sae, tambah sae, tambah sae, tambah sae, tambah sae bareng wayahe mati sempurna. Nggih, sempurna. Sifate sing elek-elek ilang, nggih. Sing wonten sifat api-apike niru Kanjeng Nabi. Insyaallah bareng kapundhut dados tiyang sing sempurna tempal kare para wali. Sunan Ngampel, nggih. Sunan Pundi? Demak. Sunan-sunan kali para wali nggih kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Ini dipenaaken kethik-kethik. Makane nek ngaji kok wonten keliru nih pas kecentok alhamdulillah dielingaken menjing berusaha dipenakno kethik-kethik nggih. Kethik-kethik. Wal khatib kula nyeritakaken sapa al khatib yaquluna padha dawuh sapa muslimin au yaqul uta dawuh sapa qailukum wong kang ngucap sira kabeh as-sahihu aqdaru minadh dhalim as-sahihu utami wong kang medhit aqdaru iku luwih bisa di sepura minadzali ketimbang wong kang ngani ngoyo wa ayu dzulmin utawi endi-endine ngani ngoyo adlamu kang luweh ngani ngoyo indallah ing dalem ngersane Gusti Allah minas suhid ini masaking medit. Sifat medit ini buatan disenengi kali Gusti Allah nggih.
sifat medit niku bahaya nggih. Sifat medit niku kadang lali dulur. Halo nggih. Lali kanca, lali tangga nggih. Contoh sing sifat medit lali dulur, sami-sami anake bapak, sami-sami anake emak. Lho. Kadang wonten sing nakal napa mboten? Njaluk apa dhewe. Kaya-kaya dulure gak diumah. Lho. Niku gara-gara medit. Wonten tiyang gadahi sifat medit lali kanca. Nggih. Lali kanca. Lho kancane dijak rembukan. Aku kate gawe warung ngene-ngene ngene. Wah, iya ya tepak ya. Diselentung. Kancane durung tadi wis digawekno dhewe. Kancane gak iso ditekung. Gara-gara sifat medit niku nggih saged paten pinaten. Nauzubillahi min dzalik. Wonten bakul nggih. Dagangane padha. Dagangane padha. Niki dodol merasa wis dhisik ana kancane teko anyar. Dikono nying nyingkre. Awakmu iki kok dodol nang kene? Aku iki mbapat ning kene iki angel ngene-ngene. Wis kilo latin. Lho, mboten. Gara-gara royokan panggona. Wedi ta kala gak kepingin koncone oleh. Akhire dikai latin kajeng napa? Suduh. Suduhan. Lho niku bahaya sifat pergi. Niku bahaya. Ya Allah, kula sempat ningali tiyang ngoten buta latin. Mangane nggih. Ya napa nggih? Sifat medit niku bahaya. Nek teng Yaman ngeten, nek teng Yaman niku. Nek piambake dodolan wis kelarisen kenging damel nedha, nek ana tanggane kok dereng payu, tukune ditutup. Aja tuku nang aku. Tuku nang tanggaku. Lah kaya tiyang kedo ndang sing ngeten iki nggih. Wih. Aja tuku nang aku. Wes mu aku tengen sampean gak tak dol aku kate mulih tak tutup tak gebok aku mulih. Tuku nang tanggaku. Batine napa? Sakno tanggaku ket isuk durung ana sing tuku nang omah dinteni bojone, nang omah dinteni anake. Ya nek gak iki mbah-mbah ana putune yatim nyenteni nang omah, mangan apa anak yatime? Nggih. Wes sampean tuku nang kono. Mene sing niki wau ditutup. Wes ganti gak dodolan sing padha, ganti dodolan liyane. Lha apa sampean dodol ngene? Gak, aku wis mblenger pada laris. Saking kepingine wong-wong cek tuku teng ngeri. Nggih. Lah kaya tiyang kedandang ngeten iki nggih. Nggih. Padha wong laris gara-gara wis dodol, sakno wis timbangane tukaran geger-geger dagangane padha. Aku tak ganti dagang nggih. Nggih. Niki wonten pertanyaan, mumpung bulan Ramadan, nggih. Sing sae maca surat napa wong-wong cek nang oleh dhuwit jarion. Nggih. Jenengan nalikane buka niku waktu sing mustajabah. Nalikane buka niku lho. Jenengan buka niku jenengan donga. Niku waktu sing mustajabah. Sama nyuwun yo terus pinten sampean matur teng pangeran. Mujarapan malik
Tapi lebih mustajab malik tuh betul BPKB kali sertifikat. Tiba datang bang, bangnya cuma andu. Ya Allah. Ini kok bahaya sifat medin nih ngoten ya. Wah, makanya kita berusaha muka-muka diselamatkan dari sifat medin. Amin Allahumma. Amin. Ya podo-podo kawulannya pangeran, podo-podo gak ada keluarga ini. Muka-muka standar rezeki ini kata halal barokah. Nek sakit golek penggawaan itu nih mongon nih mboten nggih mboten kersane nggih pancene rezekine dhewe dhewe kadangane dhewe-dhewe padha-padha ngomongane mugi-mugi sing sering ngiringi sakit nedha sing ngiringi sakit nedha kabeh-kabeh berharap rezeki saking Gusti Ya Allah, kita begitu sedang dunia, ya Allah, kebutuhan kita kata, ya Allah, dengan sawang kita, ya Allah, dengan barang kita, rezeki dengan kata, halal barokah, ya Allah, sepatu sekian kita bersama ibadah, ya Allah. Allah, Rabbana, amin, amin, semoga Allah, semoga Allah, semoga Allah, semoga Allah, semoga Allah, semoga Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu